Mumpung iki. Nih, ya opo sampe jangkak puwo blas hadiahe. Ya opo rek, dilok gak pokrone opo. Tuwas anakku tak luwatih. Mangan kerupuk iku lho, hadiah mek kaya ngono. Anakmu juara piro? Lho, juara tapi oleh opo mekan? Petelo tambah iku. Bersyukur. Lah kok bersyukur? Lah wong mek anakku gak iso nulis sik durung iso maca kok oleh iku. Lho anjene hadiah iku, Ndut. Kon kuwi apa umume nek kampung ya wis ngono iku. Tuwas anakku iku tak latih, mangan kerupuk entek sak blek. Kok hadiahe kaya ngono. Ya lah kare lah opo wong lomba mangan kerupuk kon latih barang kon niku kok. Cek menang. Aduh, mbok beras, mbok duit ngono lho. Wis stop, Ndut. Wis stop ya. Ngene saiki kon urunan piro? Agustus iki. Wong urune ya ora kok saiki kene balekno dhuwitku 500 meneh. Dhuwitku 500 Mas. Lah lapo salahe kon loro. Ya kudu urusanku tangone ku ambekan sing ngate nggih kelambimu lho kan omobrot-mobrot kok wedi ngono. Lah ya kan ya kene balekno. Lho, ya wis dibalekno ku jenenge nyewon Ndut ya ora. Biasa rek gawe dibalekno. Mulakna ya saiki lek ate nglabrak-labrak iku sajane duwe izin. Wong ora nae ora kok ngabrak-ngabrak. Mek apa jenenge wae raketang dhuwit 50.000. Aduh ya sak karepe panitiae ta. Kon kok seneng gak nemu pitik capilan wong kok culik kok ngono iki.